wis gak ilak tenan kok yo. Ya lagune manten-mantenan. Manten-mantenan. Nah, wiwit celuken Mas Bagyo sing koyo MC sing apik ngono. Wiwit tersayang. Wah. Wiwit coba mrene bocah ayu. Nuwun inggih Kang Mas. Iya. Aduh, sliramu ayu banget. Inggih. Waduh, sajake kowe njaluk dituthuk ndasmu. Bagyo kurang ajar. Ya rasa muringan. Kowe nek gak ganggu aku ngono bosok apa piye? Kok iso ngene kancane? Aku ya pengin to, Bak, nyedak Mbak Wiwit ki mosok ngerti nang kaset. Durung wayahe. Kok iso durung wayahe. Nek njajal ngomong-ngomong ngono. Nyun pangapunten, jeng dados mangke. Enak kan? Ngapa? Ngapa? Pelawak tapi kesopanannya penting. Aku pernah kurang sopan. Aja ngono Mbak Wiwit iki sapa garane Mas Diken aja kok macam-macam. Ngerti kok akhlakul karimah. Wah sajake ngerti akhlak. Budi pekerti yang mulia. Nyun pangapunten, jeng. Mangke kunduripun nite kendaraan menapa sakmenen mangke Har apa kok panggah cinti sana dudu aku iki mang anggap sapa dudu aku alah wong tangane nek wis mulai pertama ngono ya ngono kurang apa to mas kuwi kurang ajar mandak ngono kok iso mandak ngono aja kok pindho maneh pangapunten jeng mangke kendaraanipun aku ki wis ora demek aja macem-macem ora demek akhlakul harimah ngene gak digenah ning ngono panjenenganipun mangke aku cembok ngonoknya kan orang-orang bak tanganku tak cuklak itu ya aku itu orang demai awakmu orang bukan ini orang lho ngenek no lah ben apa? Ben kena ya ngece aku weh ngece aku orang kok ngece kok ben kena yang apa? Tegese kena kesentuhan hati dan hati antara hati dan hati hei pringis. Hei. Polane kaya set digoreng. Bisa. Eh ngentuk ne kono anae mbok sing apik sing sopanen. Bagyo ki anger nyedek wong ayu no raine mlumpuk. Lah pok maune kocar-kacir. Njukuki ning kisor omonganmu. Ya alah. Glani. Hei, apa ngene mau? Kok ngene-ngene apa? Apa ta rahasia kok. Rahasia berarti enek maksud te. Iki jenenge pelecehan. Piye? Piye? Apa ya? Berarti kowe tau nyelecehke bojoku. Nyelecehane sapa? Ngene iki mau apa? Aku kiri-kirian. Ya, lagunya manten-mantenan. Monggo ta. Uang murah-murahan aku pengen mung kanca-kancaan syukur bagi terus gelem-geleman hati pacote jur pacar-pacaran ning pacaran kok mes iya no
Mulyono. Terus mantan.